Thank you.
स्वाधीन्वे मुक्तिकारिणायमः सत्त्वयो कावलोन्मन्त्रोच्चोनमः नुर्मान्कितोमान्के सम्कोपप्राप्तु कोपप्राप्तु सत्सङ्गान्तुवो सिन्धुन् परोप्रस्तु कावलोन्मन्त्रो Wonten timbalane pengadam Kyai Prabu Amiji Arakankon Waraka Yai Sarawupadupa jenggoko Prabu Arin pengaturaken sembah inongko bekti kula wonten ngarsa paduka jenggoko Prabu Kula inggih Kyai sampun kula tampi menggah panget paduka ingkang mentah dhateng raka para mahanani bawa nur satyanipun kakang boten langsung namung pujya kanestu kula mugi kunjuk kyai kula inggih kaos sami-sami jenggok Prabu inggih kyai Mungkin sampun kula tampi hastuti kula mugi katur Nyai Ratu. Sarawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta. Jenggoko Prabu. Jatosipun wonten bab ingkang wigatos. Ingkang badhe kula aturaken dumateng paduka jenggoko Prabu. Mulih nggih Kyai. Pun kakang namung ngamungaken jangga saha ngilingaken karma badhe nampi unggah dhawuh paduka. Sampun pinten-pinten ari jenggoko Prabu. Kula nampi nawula saking Koko Prabu Duryudana. Surasanipun nawala menika kula kaliyan Koko Prabu Duryudana badhe murungaken kawontenanipun Perang Bratayuda Jaya Binangun ingkang badhe dipun gentos sarasean wonten ing Tegal Purusedha miturut pamanggih paduka menika kados pundi jenggoko Prabu Jagat Dewa Batara. Inggih Kyai Prabu, sawetawis mangke pun kakang badhe caos ngantuk dhateng panjenengan. Bedi Gunti. Kakati Kresna. Mugi tinebih kula ing tulamanmu gumawahing tawang toat Bilih anggen kula badhe matur wonten ngarsanipun Nyai Prabu Kunto Dewa ing mangke mbok menawi wonten bab-bab ingkang boten condong dhateng raosipun para kadang mewah paduka pribadi dipun dicet. Yo kan ora tindak mirengat. Inggih. Nyai Prabu Nuhun kula katimbalan dawuh jenggoko Prabu. Menggatur kula mangke mboten nama pun kakang menika nedya nyentolani menapa dene duwa dhateng kersa paduka Yayi Samyaji. Jagat menika sampun anekseni bilih paduka menika satunggaling titah ingkang mboten jemen jumateng tetawuran menika sampun cetha wontenipun namung lila legawa utawi wonten pradombi ingkang dumados antawisipun para kadang paduka langkung milih bilih menika dipun rampungaken srana aris tegesipun sarasia menika jagat sampun anekseni nanging Nyai Prabu menapa paduka mboten enget sampun mangambal kelampane tumempuh dhateng para Pandhawa
lampahan ingkang tumempuh dhateng para Pandhawa menika kathah ingkang awrat nanging sekedhik ingkang dados anginak ityas. Sasaben saben Kurawa wontenipun namung mamrih dhateng kasangsayaning para Pandhawa. Nanging kok kelok temen ing atasipun dinten samangke wonten anyar-anyaran lakon Kurawa pengen gawe damen karo Pandhawa Werkudara. Resnoko. Kowe aja rumaja karo karsane kakangmu ngono mau. Engko kesatu. Aku wekah yen paraga diurung ati. Bratayuda koyo kudu mati. Ngono. Yo. Aku srasrompo males marang opo kang mesti pindhati Kurawa lan Pandhawa. Nah terus nek kakangmu karepe ngono kuwi mau tegese kowe ora jumbuh rasamu karo kakangmu Kuntadewa. Ento sompo rasaku aku ora jumbuh nanging dikoyo ngopo ono ing amarga aku duwe junjungan kabeh purbasesa mesti ono ing tangane kakangku. Oh ngono to. Kanthi prat. Inggih kados pundi Din? Neraka kang dadi ature atimu semu. Inggih. Iki kosal sunane yen kaya ring tumindake para Kurawa. Tansah dak siya kelawan kadang-kadangmu Pandhawa. Samsaya mang sak surut sinuwun Prabu Pandhu samsaya mati kilo tumindake para Kurawa kirkresna. Inggih Bibi. Arjuna kula wonten dalem sing poko Prabu kowe ya isih demen ngalandhepi gegamanmu ya sampun menapa ta ingkang dados pangandika paduka gegaman mangewu cacahipun menika sampun kula ngerti sampun tumebet wonten ing gedhong pusaka Koko Prabu. Agus Kyai Prabu Samyat suwun kula katimbalan kawujeng Koko Prabu. Dene para kadang menika mboten wonten ingkang sarujuk dhateng lekas paduka kula mangertos paduka badhe lila legawa lan ngenaken dhateng kesabaran. Namung kula aturi pirsa bilih kesabaran saha raos lila paduka menika namung dipun ginakaken dening tiang-tiang ingkang demen mburu dhateng nepsunipun pribadi karo para kula. Paman Haryo Sengkuni keparengno kula badhe ngatur pangandikan dumateng Pak. Ngono inggih kasumangkaaken anggenipun murmu Yai Prabu.
Paman Aryo, Paman Aryo Sengkuni. Kula wonten timbalan ingkang ngadhep sinuwun. Kini yo Paman ngantos rawuh wonten ing pendaping Amarta, bukal menawi tanpa wigati. Mbok menawi wonten wigati ingkang pribadi menapa mboten Paman. Inggih sinuwun anggen kula ngabiyantara wonten ing ngarsa paduka kula kados kaliyan Prabu Anangkurupati. Lajeng menapa ingkang dados surasaning Prabu Anangkurupati menika? Para Pandhawa kinen sowan wonten ing Tegal Guru Kasitra badhe wonten pirembagan ingkang langkung penting. Menapa namung menika Paman? Ananging menika wonten syarat-syaratipun sinilih. Menika bab sarasean badhe wurungan perang Brata Yudha Jaya binangun mekaten. Menika syarat-syaratipun menika bali kencana saka Dumas. Sanipun Koko Prabu Yudhana sampun kula lampi badhe kula ngestakaken pamila Paman. Paduka kula aturi undur langkung rumiyin kula mengke kaliyan kadang-kadang Pandhawa badhe sumus. Inggih kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pamit. Kados pundi Yai Prabu? Saleh ning sampun jejeg napa ingkang dados tekadipun Antadewa Pramila. Bab perkawis menika kula nyuwun pangestu paduka jeneng Bapak Prabu. Inggih Yai. Ngadyanto ing bab perkawis menika ing ngajeng pun kakang sampun matur bilih. Mbok menawi taksih kirang jumbuh ing antawisipun Kresna lan Paduka Yai Prabu. Namung paduka menika sampun dados kulit daging tumraping Alendra ing Dewarawati. Pun kakang namung nedya tut wuri dhateng saklampah paduka Yai. Tuwuh inggih. Kadangku Yayi Seno. Arep apa? Jeneng sira Yayi Seno bakal ndak utus ana ing Singglapura sawana ning ngarsane Yayi Prabu nyuwuna mundhut ngampil anane sok bali kencana ingkang sapa Dumas. Wis ngerti dalane apa durung Singglapura? Wah, durung. Oh, lha kowe iki
Dolanamu ki nang endi sing Glapura ora ngerti. Aja kleru nang Bali desa lho. Bali desa endi? Mau sing digolek iki Bali Asoka Dumas. Kleru nang kono. Nek ora ngerti ngejawab pun Kakang. Lem melu aku. Yo ning aku ya tak takon dhisik. Kodho ae, yo tetep aku tahe wae. Yo wis ora apa-apa mrayekno sing ati-ati lah ngono. Yo arep yen pos kolong cilik petatmu. Aku amung estoke taukmu. Aku dalu amit. Sing ati-ati aku. Kulo saking katebian, kulo dhewe akeh ya.